Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. At-tarhibu min matlil ghaniyyi. Utawi iki iku tarhib, peringatan keras, ancaman, larangan. Larangan apa? Min matril ghaniyyi, oleh mengulur-ulur, menunda-nunda wong kang wis sugih, wong utang malih sugih wis duwe dhuwit gawe nyaur utang, kok diulur-ulur gak cepet di sahur, itu hukumnya haram, dolim ya. Sekiranya wis duwe dhuwit gawe nyaur ndang di sahur. Qala wasdawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, matlul ghaniyyi utawi oleh mengolor-olor wong kang wis sugih iku zulmun dolim. Bolehkah mengoper alih nyaur utang? Boleh. Contoh, rungokno. Saya mas ini. Saya utang mas ini. Mestinya saya nyaur ke sampean. Ya, tapi sampean utang ke saya. Ketika sama nagih saya bilang ngene lho mas, nagih neng kono, boleh kono duwe utang ning aku, jumlahe padha. Kalau kono wis mau tagih gelem nyaur berarti wis bebas. Itu namanya ini utbi'ah, dioper alih, tanggung jawab nyaur utang. Nah, Nabi itu enggak mau rewel. Kadang ada orang itu rewel, Kak, aku utang sama utang nang aku ya aku nagih nang sampean. Kak aku nang wong liya. Iku rewel jenenge. Sekiranya dengan cara itu bisa, Mas nagih kono, wong wis gelem nyaur ning sampean atas nama saya, engko wonge gak usah nyaur ning saya, ini sampun. Nah, ngono. Yang penting sampean tahu ini juga orangnya amanah, gak bulet. Perkara sampean mboten purun kula nagih teng mriku tiange bulet, lah hak sampean. Tapi lek tiange enakan yo gelem wae. Wa idza utbi'a lan nalika dipindah dioper alih sapa ahadukum salah suwijining sira kabeh alamaliin ing wong liya kang mampu. Nah, kono lho Mas, ben disaur kono, ternyata sana juga sugih, mampu. Fal yatba. Nah, hadisnya fal yatba ya. Bukan fal yatba. Fal yatba mongko becik manuto sapa wong. Kalau dioper alih kepada orang lain, supaya orang lain itu yang nyaur utang gelemo, ikuti, cek ndang beres. Wa qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yuhibbu ora seneng sapa Allahu Allah al-ghaniyya wong sugih adz-dzaluma kang banget dolime, sugih zalim banget. Lah iku Gusti Allah ra seneng ana wong sugih tukang dolim. Walalan ora seneng sapa Allah asyaikha wong tuwa al-jahula kang bodho, tawek goblok, Gusti Allah ora seneng. Saya pernah berkendara lewat ngarepe Sardo. Iki contoh wong tuwa tapi bodho. Sampai supir mikroletin nang wesu. Mestine nyuwun sewu, mbok yo becak atau apa, itu kalau nyebrang mbok yo tolah-toleh, ya.
kalaupun akan motong, yo membuat perkiraan mikrolet kecepatan begitu jarak tinggal 2 meter. Kan ya berat kalau cut. Nah, tukang becak wis tuwek. Tapi ngono iku moro-moro motong jalan meh ketabrak mikrolet yo kerepotan. Ya akhirnya supir mikrolet sik enom sakjane. Ngowolokne tukang becak karo diitun. Tawek oblok. Mestinya kan semakin tua orang itu semakin bijaksana, semakin pengalaman, ya, semakin iso mikir kan begitu. Nah Gusti Allah enggak seneng wong tuwek goblok. Aku yo ngesakne karo tukang becak tuwek dikuwoblok. Tapi yo maklum karena mikrolete yo kaget yo meh kecelakaan gitu. Walalan ora seneng sapa Allah asyaikha wong tuwa aljahula kang bodoh banget. Walalan ora seneng sapa Allah. Ora seneng al-faqira wong melarat al-mukhtala kang sombong. Wong sombong lek sugih sik rada pantes. Tapi yo haram. Ya. Sugih ganteng pangkat duwe akeh mobile yang apik bojone wayu rada sombong ya rada tapi tetap haram. Iku wis melarat doah ireng nyelek kutek gak payu rabi ngono. Gusti Allah gak seneng wong melarat sombong. Nah wong sugih sing dolim itu termasuk sugih mampu gak ndang nyaur utang dolim. Allah enggak senang. Wa an Khawlata binti Qais qalat mengucap si Khawlah kana wusono iku ala Rasulillah menjadi tanggungan menjadi hutang atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasakun sak tomblok sak kerenjang bobotnya sekitar 60 kilo min tamrin saking kurma. Rasul itu pernah punya tanggungan utang berupa kurma sak kerenjang sak tomblok lirajulin kepada seorang laki-laki min Bani Sa'idah dari suku Sa'idah. Punya itu jenenge Bu Sa'idah. Lek loro Rongidah. Lek siji Sa'idah. Lek wong siji Sa'adah. Lek loro Rongadah. Lek siji Sa'adah. Sinten punya Sa'adah? Punya Sa'adah loro Sa'adah kabeh. Berarti lek nyeluk Rongadah. Nabi pernah hutang kurma sak kerenjang kepada seorang laki-laki dari suku Sa'idah. Fa'atahu mongko teko sowan sapa rajul hu ing Kanjeng Nabi yaqtadi halih nagih sapa rajul hu ing Nabi faqadha mongko nyauri sapa Nabi hu ing rajul tamron nyauri ing kurma tapi duna tamrihi kualitasnya di bawah kurmanya rajul mau. Nabi mungkin enggak ngerti lek mbiyen utang kurma sing apik ya. Bareng Nabi nyaur padha sak tombloke, wong itu menolak karena merasa kualitas kurma ini lebih jelek. Fa'aba mongko menolak sapa rajul an yakbala yen to nrimo hu ing kurma.
Faqala ngucap sapa si perawi ini, ataruddu ala Rasulillah, apakah kamu berani menolak atas sauran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Zaman kok kurang ajar loh Mas. Disaur Kanjeng Nabi kok mau tolak, kok wani sampean. Kala ngucap sapa rajul na'am ya, kudu fair, sportif dong. Waman ahaqqu bil adli, waman lan iku sapa ahaqqu luweh wajib bil adli kelawan agawe adil min Rasulillah dibanding Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lawang umat ae dikongkon adil, mestinya Nabi harus lebih adil. Siapa yang lebih wajib berbuat adil daripada Rasulullah? Fakta halat banjur berlinang netes-netes aina Rasulillah, kedua mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bitumuihi kelawan ilue air mata. Iya Mas, aku enggak ngerti lek mbiyen kurmu apik sepurone ya. Semakala banjur dawuh sapa Nabi, sadaqa bener wong kuwi. Memang seharusnya siapapun harus berbuat adil dan boleh menolak kalau merasa diperlakukan tidak adil. Waman ahaqqu bil adli minni, waman iku sapa ahaqqu luweh wajib bil adli kelawan agawe adil minni tinimbang ingsun. Laqad dasallah, muga-muga ora barokai sapa Allahu Allah ummatan ing suatu umat bangsa layak khudu dha'ifuha haqqahu min syadidiha, yang mana umat atau bangsa itu punya sistem hukum memihak kepada yang kaya. Karena memihak kepada yang kaya, yang kuat, sehingga yang lemah tidak berani mengambil haknya. Sistem hukum kayak begitu itu, kata Nabi, bangsa umat kayak begitu enggak barokah. Laqad dasa orang barokai sapa Allahu Allah ummatan ing umat layak khudu kang ora iso ngalap, enggak iso mengambil dha'ifuha, orang lemah di antara umat itu. Dha'ifu ya. Haqqahu tidak bisa mengambil haknya min syadidiha dari orang yang kuat. Wala yuta'ti'uhu, lan ora iso ora wani matur senajan terbata-bata hu ing sugih. Jadi jangan ada sistem sosial, sistem pemerintahan, sistem hukum yang gara-gara sistemnya tidak adil itu, undang-undang regulasi enggak adil, akhirnya orang lemah, orang miskin enggak wani mengambil menuntut haknya dari orang yang kuat. Jangankan itu ngomong sambil terbata-bata aja enggak wani. Kenapa? Ayo. Akhirnya wong sing lemah-lemah. Betul. Nyawara ini, harap ngelamar anakku. Ayo. Umat bangsa yang modele ngono iki gak barokah. Alhamdulillah kalau di Indonesia rakyat pun bisa ngomong kepada lurah, camat, bupati dan seterusnya. Indonesia lebih fair dibanding model Saudi. Saudi jangankan sampai ngomong karo rojo, ngomong karo gubernur apa manggil. Zaman gubernur wis ping piro tindak kene. Wis weruh mbak-mbak kadang salaman, Pak. Neng Saudi salaman karo gubernur Mekah ya angin. Syukur alhamdulillah jadi bangsa Indonesia.
yang sedikit banyak podo karo hadise Kanjeng Nabi. Semakala banjur dawuh sapa Nabi, ya Khawlah, idi wahai Khawlah, idi janjenono sira hi ing wong sing nagih utang mau. Ayo janjian, kapan rene maneh? Janjian dinone tempate waqdi lan bayarono nyawurono sira hi ing rajul mau. Fa innahu laisa min gharimin, fa innahu sungguhlah laisa ora ana min gharimin wong kang nagih hutang pemiutang yakhruju yang mana dia keluar min indi gharimi dari rumah orang yang utang, keluarnya rodian halih ridho lego, alhamdulillah wis kesaur. Uwong nagih hutang disaur mari ngono pamit atine lego, illa melainkan salat mendoakan rahmat alaihi atas si tuan rumah sing nyaur utang mau. Sapa yang mendoakan? Dawabul ardi, piro-piro kewan rumangkange bumi, wa nunul bihari, lan piro-piro iwak segoro. Walaisa min abdin, ora ana suwijine kawula yalwi kang ngulet-ngulet bulet-bulet gharimahu wong kang nagih pemiutang mbauletai wa padahal dia itu ya jitu telah mampu sakjane duwe duit illa melainkan kataban nyatet sapa Allah alaihi atas wong sing gak nyaur-nyaur mau bikul yaumin walailatin kelawan saben sedina sewengi Allah nyatet isman dosa siji. Semakin lama menunda-nunda mengolor-olor padahal mampu, semakin menumpuk dosanya. Wis bocah-bocah, kepercayaan itu penting. Zaman ngene iki antar konco mulai SMP neng kene, SMA neng kene, kuliah S1 neng kene berarti 10 tahun. Tambah S2 neng kene berarti 12 tahun. Pulang terus sama neng kono yus usaha jadi toko, jadi ketua NU, jadi ketua takmir macam-macam. Kepercayaan yang tumbuh sejak dari sini 12 tahun. Itu jangan kamu rusak hanya karena ingkar janji, ngolor-ngolor nyaur utang, janji meneh maneh. Enggak gelem ngomong. Yang ditulis ning omah, siapa yang datang nagih utang besok saya lunasi. Sesuk ana wong teko meneh, apa teko? Nah, katanya sekarang dilunasi, kemarin janji besok di lunasi. Wacon, siapa yang datang ke sini besok saya lunasi kan besok. Besok rono merene maneh. Punti mboten dilunasi. Lho wacon, siapa yang datang nagih utang besok saya lunasi. Besok kamplengi wong ngene. Halo. At-targhibu fil iqrad. At-targhibu utawi iki iku anjuran dorongan ndemenake fil iqrati mene utang ning kanca ning tangga ning dulur. Sampeyan duwe akeh pengumuman ning pondok mburi kono. Mas, pengumuman aku mari dikirimi 10 juta. Sing ra duwe dhuwit utango, tapi ya sing tertib dicatet kapan nyaure. Ngono iku apik sunnah. Qala wasdawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu qardin utawi saben-saben utang piutang iku sedekahun dadi sedekah. Kancamu ra duwe dhuwit mau utangi 100.000, 50.000 iku dadi
Sedekah oleh ganjaran terus besok duwe balik. Nah, enak dunya enak akhirat. Wa qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ra'aitu ningali sapa ingsun, kapan nek ningali lailata usriyabi, ing dalem wengi ingsun den isra'ake, malam perjalanan Isra' Mi'raj. Ingsun ningali maktuban ing barang kang den tulis ala babil jannah, den tulis ing lawange swarga. Apa tulisane? As-sadaqatu bi asri amsalihha. Sedekah kelawan lipat 10 kali. Wal qardu lek ngutangi malah luweh ganjarane bisa maniata asyar, lipat 18, ganjarane malah akeh. Apa ngene Mas? Wong sedekah itu belum tentu si penerimanya itu benar-benar membutuhkan. Aku ngene iki pengen sedekah beras 2 kiloan, plek ya apik. Tapi si penerima itu kadang butuh, kadang ora butuh. Lek wong sampai utang, Mas aku utang, iku mesti butuh. Ngerti ya? Makanya lek iso ngutangi ganjarannya malah luweh akeh. Terus lek sedekah biasanya jumlahnya enggak banyak. Beras 1 kilo, 2 kilo, minyak, sedekah berkat. Berkat itu berkat 1 itu maksimal regane 50.000. Sego ono jajane ono WPTE kalau diregani paling 50.000. Sedekah itu enggak banyak, paling 50.000. Tapi le wong utang, Mas, bojoku arep nglairne operasi sesar. Iki dhuwitku mek kurang 2,5 juta. Piro biaya? Biaya 17,5 juta. Nah, kenapa ngutangi iku kok ganjarane akeh? Sing utang mesti butuh, kadek biasa dalam jumlah besar. Halo? Makane apa ganjarane luweh gede. Dene sampean ana wong butuh, Mas aku butuh bojoku arep nglairne operasi piro 15 juta. Utang gak utang wis PN. Oh iku tambah yo wis jumlahe gede kepada orang yang membutuhkan, gak usah nyaur. Oh yo jos lek. Mas, besok lek pengen rapi-rapi yo. Perkara arep bayar mas kawin pas rande duit gak kablek duit, share ning grup. Terus hati sih tulisan, sing gelem ngutangi aku ganjarane dikel ping 18. Aku utang ono 1 juta arep tak nggih mas kawin. Wah. Koncone padha sewakno kabeh akhire urunan. Malih terkenal manten urunan. Faqala dawuh sapa nabi kena apa? Sedekah iku kok ganjarane tikel 10. Lek ngutangi wong iso tikel 18. Li annas sadaqah krana setuhune sedekah iku taqau tumiba apa sedekah menyasar fi yadil ghani wal fakir, di tangan orang yang kaya wis gak butuh maupun orang yang melarat. Berkat-berkat itu kabeh wong kan didumi ta. Tapi war qardu la utang layak ora bakal tumiba, enggak menyasar illa kecuali fi man ing wong huwa kang utawi wong mau iku muhtajun benar-benar membutuhkan ilahi maring dain qardu. At-tarhibu minal qardi alladhi yajurru naf'an.
Utawi iki iku peringatan keras larangan minal qardi utang piutang. Alladzi yajuru yang mendatangkan menarik apa utang piutang naf'an ing keuntungan namanya riba. Rungokno. Meskipun keuntungan itu enggak harus berupa nambahi duit. Mas, utang duit 10 juta. Piye? 10 juta bayar 10 juta selama 1 tahun. Tapi ono syaratnya. Kon bendino kudu nyuci mobilku selama 1 tahun. Itu sama saja dengan riba. Gara-gara utang piutang itu akhirnya dia harus berbuat kayak begitu. Nang desa-desa utang duit 1 juta. Tapi dengan syarat sawah iku digarap karo sing ngutangi. Selama durung di sahur, itu namanya juga riba. Utang piutang yang menarik keuntungan bagi yang ngutangi. Ngerti? Nguwasakno sing ngutang. Kenapa? Dia itu iso nyaur lek garap sawah. Panen engko nggih nyaur. Lah sawah digarap karo sing ngutangi, gak iso-iso nyaur. Akhirnya bertahun-tahun digarap kono gak iso nyaur. Itu haram, riba. Qala wasdawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge iku akrodo ngutangi duit sapa wong nang wong liya fala yakhud maka jangan mengambil jangan menerima hadiatan hadiah yang di luar kewajaran. Ana wong utang duit nang aku 10 juta bla bla bla. Terus ketika saya sunatan mantu dia memberi hadiah buwuh kado lho. Enggak wajar, umum wong kampung, wong desa lek buwuh kan 50.000. Kalau yang duwe gawe wong rodok dihormati paling-paling ya buwe kebetulan sing buwuh kanca akrab 100.000. Iki gara-gara utang 1 juta, buwe 10 juta. Berarti kan sebetulnya itu riba. Sapa wong ngutangi duit, maka jangan mengambil, jangan menerima hadiah yang tidak wajar. Termasuk orang jadi pejabat, jadi rektor, jadi apa, jadi bupati, wali kota, jadi hakim, itu enggak boleh menerima pemberian jenenge gratifikasi yang melebihi kewajaran. Saya jadi wong biasa, terus ceramah di amplopi 1 juta, kadang lek rada 2 juta. Gara-gara saya jadi rektor, terus pas ceramah nang diundang di amplopi 50 juta, itu enggak wajar, enggak boleh. Usut punya usut ternyata, sing ngadu 50 juta itu, orang yang punya PT CV, ngajak nih tender proyek, nggarap gedung neng kampus saya. Bareng niki Pak Rektor, kami juga ikut-ikut tender PT kami ini, profilnya kami. Iki sing wingi bu 50 juta itu. Nah saya enggak memenangkan dia, enggak menerima dia, kan sungkan boleh wis nerimo 50 juta. Dan ketika itu tak terima, ternyata kurang profesional. Garapan enggak pati api. Duit semestinya 1 miliar iso dadi gedung 5 gedung, tiba itu sudah di koyo ngono. Yang dirugikan negara. Gara-gara buwuh 50 juta itu enggak boleh. Apa tadi? Barang siapa ngutangi, jangan menerima hadiah. Tapi yang enggak boleh diterima yang di luar kewajaran. Engko sampean dadi rektor, dadi bupati, genduren diparingi berkat, betul-betul haram, ngojo haram. Wong itu wajar, berkat biasa kok. Sing wae malih gelo.
Wa kana lan ono sapa Abu Hanifah radhiyallahu anhu iku la yajlisu ora gelem lungguh, ora gelem ngiyup fi dhilli jidari gharimihi neng iyup-iyup temboke wong sing utang. Ya misale kepanasan kudanan terus pengen ngiyup, ternyata tembok sing arep dingge ngiyup iki temboke wong sing utang. Utang nanggone Imam Abu Hanifah. Ibu Hanifah enggak mau. Enggak, ini berarti saya mengambil manfaat dari orang yang utang kepada saya. Saking ngati-ngati ini Imam Abu Hanifah. Kaya ngono kuwi. Wa yaqulu Abu Hanifah dawuh kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Utawi saben-saben utang piutang yang menarik mendatangkan keuntungan maka itu menjadi riba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam idza aqrada ahadukum akhahu qardan idza aqrada nalika ngutangi sapa ahadukum suwijining sira kabeh akhahu ing dulure qardon kelawan suwijine utang. Bismillahirrahmanirrahim. Nek seorang dari kamu ngutangi konco, fa'ahda banjur maringi hadiah sapa konco, ilaihi maring ahad, tobakon sego sak talam, yang itu enggak pernah sodako sak talam ya gara-gara setelah dia utang itu dulu-dulu enggak pernah, berarti di luar kewajaran. Falayak bal mongko ojo nrimo hu mengkono-mengkono talam. Aw hamala utawa bonceng hu ing ahad ala dabbati di atas kewan kendaraane. Ana wong utang neng sampean gak tau barengi sampean. Bareng utang mongko kula sarengi. Itu berarti mendapat kemanfaatan dari utang piutang. Falayar kap mongko ojo nunggangi sapa wong ha ing dabbah. Nah ini ada catatan bawah illa kecuali sing tak omongin mau an yakuna yen to ono iku jaro telah berlaku apa mengkono-mengkono boncengan mengkono-mengkono nrimo sego sak talam sudah berlaku bainahu antara dia wa bainahu dengan yang utang qabla dzalika sebelum dia utang piutang. Jadi kayak wong Jawa biasa genduren oleh berkat. Iku senajan maring ngutangi oleh berkat ya boleh wong wis biasa. Paham ya? Saya termasuk usul kan dulu ada KUA Kediri diperkarakan. Sampai di penjara apa ya apa. Perkara niku lek ngakati kadang gelem nrimo amplop transport 50.000 barang niku. Itu dianggap gratifikasi korupsi lah. Lho didelok umume iku piye? Karena masyarakat wis bayar resmi ke kas negara, maka pelayan KUA-nya wis digaji negara, berarti seharusnya ngakati gratis, nggak ada biaya. Kalau di kantor, ya, kalau ngakatinya di rumah manten dan jauh, apalagi ngakatinya di luar jam kerja, terus nyun sewu, lek ngewe itu juga wajar. Pak KUA-ne kondur dikawani berkat karo ganti transport cek 50.000 cek 100.000 gak sampai jutaan itu dalam batas kewajaran mestinya enggak apa-apa soakno lek ngono terus di penjara gara-gara amplop 50.000 di penjara engko akhirnya terus
kawane porek kah ngakati ke rumah-rumah gelem ya ning kantor ra gelem ra usah ya akati. Sing penting ojo aji mumpung. Oh mumpung anu sing namung ngakati bos pengusaha wali kota narget amplop 10 juta lah ngono iku jenenge sogoan. Wis leren sik apa kesel saya rodok mumet gak ngaji ihya gurung turu isuk nang Brondong kono waduh nang Surabaya pas mulai macet teko omah akeh tamu. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa ardina warda anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Qomat bae. Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah.